sing open kalian salat subuh nggih. Salat subuh niku salat sing ganjarane paling gedhe. Mriki salat sing paling wong niku aras-arasen niku salat subuh. Padahal salate namung kali rakaat. Digawe enteng kali Gusti Allah, cikne mboten beratno. Sing berat biasane niku tangine mawon. Salat sing paling gampang utawa sampeyan rata-rata tiyang niku enteng niku biasa salat maghrib. Soale wis teko kerja, wis mari adus, wis enak, gampang. Jamaah ya paling enak ya maghrib. Paling enak. Jamaah sing paling wangel kuwi pas wae kerja. Jamaah zuhur, jamaah asar, dan jamaah subuh. Paling angel. Ganjaran sing paling gedhe niku salat subuh. Makane semisal jenengan kok sampai ketelatan kerinan, tetep jenengan wajib diqodho salat subuh niku.